Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa, Pak, kok kowe serik atimu? Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Maksud tok tunduk ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manus paling jajaran. Sungertaning kawono. Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe milane wong tuwa. Kok sik to ora usah nesu. Ora. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkelono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngaya. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan mulai kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, dadi Werkudara masa Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyang wong tuwa. Ming Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Simasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus mendo tekan kene sik, Pak Di lenggah kene
Bagong men tekan kene, Bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Warakudara. Wis to gong iki apa? Lelinggo kuwale Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Warakudara. Kowe. Pindah. Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa kakangku. Yai Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa kakangku kakangku piye? Mboten. Ah, ya kadang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jirik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati gone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde. Lho. Lah iki malah yen ngono bejo kemayangan. Kresna, apa pancen wis katon padhang kana negara Ndarawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta. Lho. Nun sewu. Kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta. Kosek, aja guyon. Kowe aja guyon. Kowe mau tak tutke tak jarekke sowan marang negara Ngamarta. Jare negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yo, aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Sedewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah rerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane. Katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngapa Setyaki? Nggih, kula kemutan.